Cilang nang getar sih ya. Ganteng kayak wangi. Ganteng. Coba jalan-jalan. Ganteng. Ah, telepon. Iki malah gendut aku malah telepon. Halo sayang. Cuk. Hei, yang, aku telepon saiki ano, bojoku ning omah kok. Aku kangen kok mas. Heh? Aku kangen mas. Loh, tapi ono ngono sayang, ono bojoku e. Sok yo. Alasan piye lah bojoku iso nek merantau lagi mangkat neh jalan-jalan ya. Kuwi mas, wis kumang. Lho. Aku kangen yo. Lho. Mobil neh kan kepinuk mas. Iya, sok numpak mobilku neh tapi kan iki ono bojoku nang omah, wonge lagi teko merantau. Mas alasan mas. Heh? Alasan apa ngono? Heh? Ya. Halo? Jalan-jalan lah ya. Yeah. Ayo jalan-jalan. Waduh. Ini kan bolak-balik. Kayak iso aku anu bojoku iki mang wonge isa-isa nek mburi kono kok. Wis yo, wis yo. Terang no.
Gusti, ya Allah, nasib pula yo, sakit bujuku, mau beli mati curi. Ya, itu lah pergi.